Pancasila. Pancasila. Coba saya yang ngomong, kamu yang melanjutkan, oke? Pancasila. Satu. Loh. Yang ngomong satu saya. Kamu yang melanjutkan saja. Misalnya saya Pancasila satu, kamu Ketuhanan Yang Maha Esa. Paham? Paham? Paham. Yes. Pancasila tiga. Persatuan Indonesia. Dua. Kemanusiaan. Loh, sese. Ketuhanan Yang Maha Esa. Gerak. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ah, benar. Oh, aja ngguyu kae. Ayo saiki dibaleni. Pancasila lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Tiga. Tuh. Apa? Sese, tak urut dikek ya, Pak, yo. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Rapopo, diurut dikek, rapopo. Ayo, tiga. Tiga, situ, Pak, aku tak urut, urung tak urut, toh. Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, Persatuan Indonesia. Nah, tepuk tangan. Bener, setelah diurut, bener. Kamu pinter, kamu insya Allah nanti kamu pinter. Kamu cita-citanya pengen jadi apa tadi? Say? Dokter. Dokter, sini Bu Dokter. Namanya siapa tadi? Arina. Dokter Arina. Pinter kamu. Pinter. Kamu kalau manggil bapak apa ayah? Ayah. Namanya siapa ayahnya? Alfa. Ayah Alfa. Singdi. Singdi. Klambi ndi, klambi apa? Warnane biru. Klambi biru kuwi. Kuwi ayahe sampean. Namanya Alfa. Alfa siapa? Raro, Pak. Hah? Raro. Raro wis pokoke Alfa ngono ae. Lek manggil ibu apa? Ya ibu. Oh ya ibu, namanya ibu siapa? Nurul. Ibu Nurul. Iki lho Pak sing guyu kuwi lho Pak. Sing guyu nganggo jilbab warna apa? Pink. Oh, sing pakai kacamata iku. Heeh. Kuwi Bu Nurul kuwi. Ayah Alfa ambek Bu Nurul cerewet-cerewet mana? Ibu. Biasane nek cerewet piye ibu? Nek ngomeng. Lah iya. Nek ngomeng piye nek ngomeng biasane? Biasane nek nilai jeblok. Oh, nek nilaine Arina jeblok ibu ngomeng. Yo bener piye nek ngomengi piye? Sampeyan kok nilai jeblok. Oh, piye? Langsung apa iki ngono iki sinau wae kok HP-nan wae mulane to sinau aja HP-nan wae nilaine jeblok ngene iki le ngono ngono nek ayah ayah piye ayah ngomong to ora ora berarti ayah sabar sampean seneng di ayah karo ibu karo-karone ah tepuk tangan. Pinter ini, masya Allah, pinter. Nanti kamu pinter, gak apa-apa. Ibu ngomongi mergo sayang. Biasanya ibu ngomong nek nilainya jeblok, terus nek apa nek? Nek apa ya? Nek piring dipecah no. Oh, sampean tahu mecah no piringnya? Tahu, ras ngojo. Pas piye kok ras ngojo sampai pecah piringnya? Keblayet pak. Oh kebreset, terus piringnya pecah. Ibu ngomeng. Piye nek ngomeng? Piringe kok iso mbok pecahne iki piye? Lah terus sampean jawab piye? Aku nang oleh, Pak. Ora wani bantah tapi diomongi meneh. Ora wani bantah diomongi meneh. Ya sampean ngomong, lah aku ora jarak to, Bu. Wong aku kebreset sampean nang. Sampe diomongi le, Pak. Rul Nurul, aja ngomengan. Mulane sampean ra iso lemu kaken diomongi karo ibu e. Sampai rawani bantah. Timbangane kok diomongi neh, Dek. Ngono. Sampean nek ngaji sing ngulangi sinten, Nak? Bunila. Bunila, ngajine ten pundi? Kene iki, Pak. Loh, endi? Kene iki lho, Pak. Ora iki lho ana yayasan. Endi? Iku lho. Kuwi yayasan. Heeh. Apa jenenge yayasane apa? Apa, Kak? Yayasan apa jenenge? Husnul Luna. Oh, Husnul Luna. Saman